rasa jengleng aku rasa mumbul-mumbul menggeh-menggeh. Rak ya wis ditaleni sing kenceng ta? Ya mumbul kok Mas Keswan. Wah aja Pak. Ora ya wis. Aja ampun. Lah iki Wis nembang. Engko Weh, kono ya nembang kok. Oh iya. saben Ketoke bengi. suarane ngono. Oke. Ketoke nek suara dalang ki apik apa ora? Oh aja ngono iki ana Pak Dalang. Mbak Ayu ya rumah saku provokator wae. Nek nang kene iki rasane sponsorke Mas Keswan lho dadi dalang. Lah ya bojone dhewe kok ora ono. Wah, lah kene ana dalang ya engko sik. Ya gentenan Wah, sakniki jenengan sesuk sapa ngono. Ah, sesuk aku meneh, besok aku meneh. Iki aku nek ra ngrebuki Pak Ipul. Saben bengi. Saben bengi ngopo Mas Iwan? Ah wis mboten tau ngopo-ngopo Wis ra Pak. ngopo-ngopo Pun biyen. wis saiki iki ming kepala sama kepala, kaki sama kaki. Sing ngendang Mbah Min. Wah iya, Wis koncone bapakku. Koncone maratuamu. Mas Keswan. Dalem. Lah Mbah Min iki kan ya sik niki to. Sik ngetuai sanggar kene Oh, kata nggih. Pak Bu, ha ngoten niku. Ya alhamdulillah ning ya mbok mugi-mugi mangke saged regenerasi sik nom-nom niku Amin. saged ditarik ben ya ada penerusnya besok. Ah nggih. Yen memajang Hamung karo ya lekas to Mbak aku nang nyontoni kok. ya ben ngirit. Kowe Mas Keswan. Garwane sampean wis mulai pengiritan. Ket biyen Mungkin biyen. kopi biasane kental mung gawe ke setengah sendok. Ya Kahanan. awet ya. Apa jenenge nek efisiensi anggaran. Efisiensi leres. Pemerintah melu, keluarga ya melu efisiensi. Efisiensi anggaran. Anggaran. Iki danake sukeh iki mengetok Ah, siji kan, loro. Terdampak wis awake dhewe wong seni iki ya srepot tenan iki. pemangkasan anggaran. Pun dipangkas sak napa-napane niki. Ya muga-muga entuk siji loro agar Pak Ibu sih nyedaki wae. Nggih, nggih. Padha esuk kayak ineh. Janor kuning yo Yo, tunjukkan suaramu. Oke. diketokke ning rasa ngomong kene Oke. dalang. Oke. Gem apa? Cakepan apa? Kembang wae. Kembang wae weton gunung Cakep. aku agak arep anu aja kemetok-ketok to aku ben ketok genti to. Oh iya ya, ketok-ketokno, Iki lagi ketok-ketokno. ngelokke tindingane Umar bin Laden iki. Umar bin Khattab. Pacitan Sarwi wis kaya Mbah Walu ya. Nek kaya Mbah Walu ya kudu jelajah. Ora iso. Ora iso ya mulai kaya Mbah Walu. Apa digebuki trimo kok diantemi wong semene iki. Beli nek awakmu kaya Mbah Walu ya kudu niki wani. Wah ora, Mbah Walu ya iki cerdas tenan iki kae.
Oh ya awakmu ya cerdas to. Tekan lorek. Ah wis Tekan lorek ndase ireng. wong wis tuwek. Isih sok ngarit. Terus bacutke Bu. Lah apa? Panas. Panas. Panas udan. Ditinting marwa tak antemi wae. Lho kok kejem to? Panas. Iki jane ndek dendam apa? Dendam apa nek karo liyane wedi aku nek ro iki ajiar apa nak. kok sapa-sapa belajar. Deman apa ya mana ya? Ah dem-deman apa jane? Ora duwe. Dendam apa? Apa berarti ning ngidul kesae to ya? Ayo yo Ayo yo. jong esuk-esuk jong mepet-mepet. Wah. Ayo Gus, kawane Gus. Muni Gus. Yo nganggo nada to ya. Oh. Yo pales ya. Diombeni kopi Gus ben biar. Kok ra ngono kuwi. Ngopi ya, toh? Kuwi iki jenenge kaum disabilitas. Oh iya. Duwe kekurangan. Ane nakale ra umum ya kuwi. Kok nakal piye Mas Iwan? Wah wis jan wis anggere apa-apa. Ha wong nek anu bojoku yo arep di WA aku ya. Ya mung di WA ra apa-apa, ngejak duet ya Mas Agus. Nah, Ya nek ra kelong ya gek parian. Hah, anggo parian barang. Nganggo Yalah. dusun Jaten. Oh iya. Tuku duren. Ya apa ya? Wes sinden-sinden mangke kan siap-siap parian. Sik aku nek didadake bingung ya Mas. Wah wis. wong profesional Pak. Gula aren. Nah. Nah, Rasane legi. Nah. Mugi warga Jaten tansah lestari. tuku duren rasanya legi, mungkin dusun Jaten tansah lestari. Gitu. Cocok. Cocok Saiki lah. awakmu. Ya ben padha le mumet kok. Ora kampe. Menyang Klaten. Apa ning Klaten? Tuku klopo. Wah, domen ning kene wae ana. Lah ya wong ini arep refreshing, ya kadang wong urip nggo refreshing. Wah. Ora mung nang omah cah cukup kok. Padahal cah tipis. Lah kok dijak ora? Ora, refreshing iki dhewe. Ya kala-kala iki ganti sirah. Eh, Menyang Klaten tuku klopo. Muga warga Jaten tansah bagya mulya. Ape. kene pinter. Sinden. Bu Waranggono saiki. Enggak Bu. Oke. Ya, Mbak. Apa saka buruk Ah buruk. lor dhewe. Oh ya, sampeyan loro-loro sing ning sandingku nggih, monggo. Mbak Ta. Ayo ta. Mbak Okta, monggo. Ha iki wis satrah e. Ora apa-apa. Gampang ning Pak Sutresi friendku kok. Pak Tresi friendku, ya nek aku gilok-gilok ngene iki. Ayo Pak Tres sambatan, yuk. Tuku duren Duren wis mau meneh Ora apa-apa durane jak kurang ya. double double. Double. Oh iya. nang pasar turi. Ora ana pasar turis adol duren. Duren lokal nih lho. Oke. 20.000. Tenang Mbak Okta, oke kok kono aku tau dolan. Duren duda keren. Nah, Aku mbiyen duda keren. Mula kowe terus nguyak-uyak aku. Iki Mbak Saras mikir engko gek ngalor. Terus kok Mbak Wiwit, terus Bu Yati kadi dhuwit buruk. mugi warga Jaten lho. Sekira ta Mugi warga Jaten
mugi warga Jaten manggi ora harjo jo Raharji Mugi warga Jaten Lestari. lancar rezeki. amin amin lancar rezekine sak kuwi untuk rezekine suwe-suwe ngadegi keju ora tahu pacara bendera isan Lho ketok ya ning omah ngadeg terus to. wis saiki rada angel lho Bu wis wong tuwa iki wis lek daden blarake kudu garing oh garing ya Dan dadi disumet terus Mak ayo Ras Alen-alen alen-alen gulane Jawa gulane Jawa muga ngendi dusun Jaten dusun Jaten tambah rembaka. amin nggih dusun Jaten tambah ngrembaka Mas Kiswan nggih romboko saya maju saya apa-apane maju monggo Bu Yati Mbak Wiwit Menyang klegen kelegen arep ambyur apa Bu tuku apem wah tak ngono Nggo napa ta kelegen iki? kelegen iki nggih jalan Parantitis desa kuwi Mbak desa Lah kok arep lah nanggo jam kelegen mugi warga Jaten ayem tentrem. pun monggo larase dibutuh piyambak-piyambak ora laras apa-apa wah boten napa-napa ning nek iso ya dilaras nggih Tuku duren duren meneh edan bakule duren laris sih pem duren kok nggih nang pasar telo. lho kok kan boten ten pasar duren ya ora bakal ana ya jenenge. Ora ana. Tuku duren. Warga Jaten bagya mulya. amin Amin wis. yo. tungane Bu Yati buruk Niki kula seje lho Pak. wah sejep seje piye seje dhewe wae Gula aren oh gula aren dicampur timun. waduh kayaknya rasanya kaya ngapa Mugi warga Jaten sami guyub rukun. amin ya nek dalange beda piye Pak menyang kalen ngapa ana ula mugi dusun Jaten manggi ora harjo oh pira sami mawon niku sami nek ora beda irarane maksudnya menyang kalen ana ula ana ula Gede apa cilik? ya tergantung tergantung ulane wae panas udan panas aling-aling minirke yo ngene capek elah gunung Ayo Mbak Waluya. ora iso bawa luya apa ora tekek-tekekan Ayo tekeke ya. mah ora iso aku pikirane kudu cerdas tek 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 ayo ii kabeh ayo jadi stres isih keparang lenggah bulurah tesih keparang lenggah nggih oh nggih tesih nggih Bapak wis katur dumateng para rawuh sedaya Pak Lurah di desa Lenggah Pak Lurah Pak Lurah. Pak Lurah Bapak Nggih, Pak Lurah sugeng dalu Pak Lurah. nggih jeng kula tak sowan kelurahan Pak Ngapa? ayo Ora gowo pindah kene apa? ora gowo kanca-kanca ngono lho Ayo nek diundang. iya mau ngejoke proposal wis saiki iki pokoke kudu ngejoke proposal Oh iya. hahaha wah ndang deng iki iso sowae aku iki dengaran rapi lho iku dandan Nadyan wadon sarta
tabuhane jos bontos-bontos. Gembiak ya, Mas. Ah iya. Gembiak. Drame sih pahit drame. Siap-siapane rapet. Wis jan. Alip Itu pedot ya lagi apik kowe. Tak ya wes nari tadi. Ya syukur. Ya syukur ngono lu. Ya.